sing tak ancam ora metu. Sing metu kok celeret taun. Hei! Jagat Dewa Bathara, jagat Dewa ngobong kloso entek-entekan. Wah, bentuke kenthongan. Ora ketok bongkon pucuke. Kok ngono biyen dadi cile kok mboke gelem ngemiki ya. Sirahe buluk kaya bonggol gedang. Raine mulak-mulak kaya kali banjir, mripate kaya dhuwit benggol kobong. Irunge jengat kaya brutu banyak. Cangkeme kaya gawa, untune gingsul, lambene gandul, gulune lekek, mudake brojol, bakane blebeng, sikile dubuk. Neh apa wis? Neh apa wis? Sajakmu tumu ngenyek karo aku nek ora jamak. Kaya bagus banget. Nek ora manis. Lah. Kok ngono nek manis. Ayo, jenengmu sapa kowe? Kowe takon marang aku. Temenggung kang dikasih dening Aratu Gustiku Prabu Darma Masesa. Kowe takon kang dadi jenengku aku Tumenggung Wiknya Panigas Rikma. Wiknya Panigas Rikma, Wiknya kabisan Panigas Nuga Rikma rambut. Mas. Niki Mas, kula pun rada gondrong. Aku buat nek cara nggonku Wiknya Panigas Rikma itu kan cukur. Apa jenengmu? Akon karo aku. Iki Abdi Kinasih. Ambang Sumantri. Sopo jenengmu? Tong Sot. Tong Sot. Bel duel beh. Bel duel beh. Petruk. Alah cakruk kok cerewet. Petruk kok cakruk. Kowe iki karep ngopo kowe? Lho, aku ya arep ngelamar. Lah. Ngelamar sapa? Dewi Citrawati. Alah ya Allah Gusti. Lah bentukmu kaya upama kene katokon apa ya gelem. Lho, ngerti sejatine Wiknya Panigas Rikma. Oh, tenan. Mula becik kowe mundura. Aja ngalang-alangi karepku. Lho, ngajak apa? Ngajak apa? Lho, aku iki kulino ditatar kelawan guruku Pasan Tinatah Mendat Jinara Menter. Oleh nopa kendamul canda tak jambak rambutmu kowe. Jambak rambut kalau tak culek mripatmu ke sirahmu. Tak jedel untumu, kebok wetengmu, tekak gulumu. Iki ngopo ta yo? Kene urung muni kok tangane kotang katung. Prayitna ngati-ati. Nek tanda tak tekuk pedhot guluku. Gulumu apa guluku? Hah? Sing pedhot iki gulune mungsuh. Lah iya, leno pandulmu nak tanda tekuk pedhot guluku. Gulumu goblok tenan. Kowe tuh dadi Temenggung ki agek wae apa wis suwe? Aku ki Abdi Kinasih. Oh iya. Le masang tanda pakat nek wale. Malah iya. Layak to. Kaya ngene iki lho, contone wong nek jagake wong wedok. Dijukul masang kaya iso wale. Tegak diadamu hilang ya. Ayo, coba deh, Mas.
biar weh. Ah. Layak to layak ijen tanpa ruweng Sumantri. Ya, ya. Najan mengkono. Kowe aja nyelani dadane. Raden Sasradewa kelakon mulih dadi aran kowe. Mantri, taeman. Ora sah nyeman karo aku. Kowe cek gulungan benderamu bongkokno gamanmu. Tumuli kowe mundur. Wah, parah. Yo. Mati jeneng aku kowe. Yo. Jojo Suriko cepat makan. Orang ajian. Yo, yo.
Gus. Ayo, bareng kowe Bathara Kala. Bakar dadi regane kan. Yo. Prayitna ngati-ati. Yo, ampun. Oh, is. Yo, oh, yo, kaya kowe. Ayo. Apa abam Prabu Darma Wasisa aku ora sengadi bakal ngajak Bandayuda nanging aku mung mligi nuruti apa kang dadi karepmu. Ah. Tamparara pusakaku ntraca bolareng kranjang tatumak tabrak dong bandengan.
Ngapusi apa? Alah. Tirose. Petruk goleki painah ngoten. Kuping mbok ngrungokke apa? Aja rene iki udan panah. Oh, Bagong ya wedhus tenan. Oh, dados udan panah. Iya. Kok malah kowe kiri nang Arya kono. Jeneng. Pun. Wong jan gumun tenan panjenengan niku lho, Den. Panah ya mau ditampek mak plek, dari mak plas. Niku riyen sekolahe teng pundi? Aku ora sekolah iki sing paring dawuh Kanjeng Rama Peremban Begawan Suwandan. Oh, ngoten. Iya. Kaya ngene iki mung pakulinan. Kowe aja gumun, kowe aja kaget. Sapa wae bisa sak uger gelem nindake, gelem ajar, gelem takon. Weruhe kanthi takon dadine karo tiru-tiru. Becike karo tumandang. Ya gumun. Kowe semikira kono nala garing. Reng. Nyikira reng Mbak Yu ki meteng lho. Ngantek kowe mati. Ora urung kok anakmu kapiran, aku sing repot. Lah enten apa kula kalih? Kene udan panah. Lah nek panah enten apa? Kowe yen kena panah piye? Napa sih iso nyekel panah mung sampeyan? Iki lho, gurune wong panah niku lho. Kowe yo bisa saged goblok Kak Petruk niku. Ngemune mung ilmu pemblubutan. Nek kon bocok kan nyekel jempare, nyekel panah, anak modar. Rek, wong ki ora usah kibir, ora usah sungah. Buktekke, wis. Kowe yo iso. Saged. Wani. Mantun. Panah siji tak tuku 20.000. Truk hitam di atas putih. Apa? Pokoke kok nek blenjani ora bakal aku blenjani. Nek perlu siji panah 100 mundak. Truk panah siji 100. Rek, nyawa lho, Rek. Nyawamu iki lho. Dadi mung bergani 100. Wes, ben. Iki bangun iki kaya kaya ngene kok. Tak do sak payu-payune 100. Men. Apa? Bapak sih kok meteng tuwa. Sok nek lair dadi satriya utama. Iya. Iki Den. Iya nolo garing. Kowe kok bisa saged. 100. Iya nyo tampan ana. Nah, rak katet. Dite anjir truk. Truk iki lho. Anjir. Iki lho. Lampu daro. Ora betah meleke kok. Kapan tumu turu? Turu tamut. Kekrek cangkemmu. Oh, ya maling ora cetha. Bapak lu ngoto apa sih? Mbok arep dadi satriya utama. Iya. Iki Den. Iya. 100. Ya nyotan Pak 200 truk. Lah, 200. Halah kongkling. Entuk 200 lek kemblinti. Ora tekan ngomah ndek 200 ya. Kulkas regane piro ya ora? Omah ora gablek iki. Nggo ngrendem anake ya. Acak senenge ta le. Kok dhuwit tak. Piye rek mau rek? Apa? Dongane wis ora. Ora durung nek tak kandhani kowe nek ning ngene meneh ora ngoman-omani kowe. Gareng mung sak donga lho, cethile ra jamahe dandane dhuwit. Alah apa ta?